Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon. Oh. Dah, ana wong kan gletak, tak kae. Apa sih? Ono wong dalang rame ae. Wong wayang wis ra patek usum ae sik belajar ndalang ae. Oh, dari sapa? Iki gak tau sono menang kok. Anger belajar ngonten ae lho, cek iso viral. Konten. Iya yo. Kok dengaren awak umang cerdas. Lho, wong mantan lulusan Universitas Hongkong kok ate ora pinter. Masa awak biyen kuliah di Hongkong nih? Kok kuliah? Mantan TKW iku lho. Walah, kere. Wong atase kelas 5 SD leren ae kok Universitas Hongkong. Minami. Sik gak percaya arek wong iki. Yo, jelas. Jase tak tesi, aku ngomong Jawa, awakmu ngomong Hongkong, iso apa ora? Oke, siap. Jajal rungokno. CBN channel Cak Budi. Cak Budi Belajar Konten kepanjangane. Cakep. Yo mesti ndang bahasa Hongkong. CBN channel Koko Putih. Hak siang mau. Lu iso tenan arek iki rek. Tahun-tahunan di Hongkong ate gak iso. Terusane ojo lali like, share, komen lan subscribe dulur. Muga-muga sampean terhibur. Ndang bahasa Hongkong maneh, coba. Mom kita like, share, comment, and subscribe bang ya. Hemong taikal, cungi tai. Gae latmu kok iso lemes ini. Sik pisan kas tak golekno sing wangel. Lek awakmu iso tak gendong awakmu. Nang pasar tuku berapa bawang ya lombok tahu lan tempe. Coba ayo opo? Blonjo ndeng gendeng. Oh, arek kentuk kon niku. Wong anjene cepet kaya pembawa acara bal-balan aku ate gak bingung lek jawab. Wes nih, biar nih. Utang ngrasakno awakmu. Ya wedang wis aku. Kang opo? Kopi apa teh? Kopi ae wis aja legi-legi. Saya. Wedang jahe ae, baru aku seri. Beung wong ae, tak cebokno banyu kali salah-salah. Lo rumah samu sapi ate kok combor aku. Endi jahe iki, Mang? Kaya wis entek. Wis kiai wis kesuwen. Duduke kena. Iki wis suwen. Ya, nang ngombe apa pengangat? Nah, masih aja rasane. Apa ya duduk jahe? Apa iki? Jelas gendeng.